usah riko kadek ngeling-ngeling maneh alasan ngalor ngidul mung digawe-gawe ison weruh dhewe riko sulaya ison weruh dhewe den riko make demen larene goyang dong sing usah riko kadek ngeling-ngeling maneh alasan ngalor ngidul mung digawe-gawe ison weruh dhewe riko sulaya ison weruh dhewe deng riko make demen larene asik Sakra Budaya Gendangnya Indonesia. Ayo asik bareng riko ngoper demane wong welas isun ngelebihi welase dianggo bareng riko ngoper demane wong welas isun ngelebihi tekono welase asik tangan di atas semuanya. Oh yeah. sing usah riko ngeling-ngeling maneh alasan ngalor ngidul mung digawe-gawe ison weruh dhewe riko sulaya ison weruh dhewe deng riko make demen larene goyang dong dianggo bareng riko ngoper demane wong welas isun ngelebihi welase dianggo bareng riko ngoper demane wong welas isun ngelebihi tekono